Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi bi jami'il mahamidi ala jami'in ni'am. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Muhammadinil mab'uthi ila khairil umam wa ala alihi wa sahbihi mafatihil hikam wa masabihidzulam amma ba'd. Hadratal kiram wal muhtaram sedaya para sesepuh dalah kasepuhan ingkang tansah kawula takzimi kawula dereki, ingkang tansah kita sedaya tenggo barokah doa saha ilmu-ilmunipun, ingkang tansah kita dereki beliau Al Mukarram Bapak Kiai Zar'an, Al Mukarram Bapak Kiai Haji Masruri, Al Mukarram Bapak Kiai Pandi, Al Mukarram Bapak Kiai Saiful Amri Maksum, Al Mukarram Bapak Kiai Tri Haryanto, Al Mukarram Bapak Kiai Ismail dalah sedaya sesepuh kasepuhan tokoh agami wonten dusun Sikembang ingkang nyuwun agunging pangapunten dereng waget kawula sebataken asma karim setunggal dalah setunggalipun sedaya ingkang tansah kamulyaaken Allah Subhanahu wa taala. Ingkang tansah kita sedaya dereki ugi sedaya para bapak kiai suriyatan watan fidiyatan ugi kagem Bapak Imam Masjid, Bapak Imam Musola, Bapak Ibu Nyai, sedaya Bapak Kiai, sedaya Bapak Haji, Ibu Hajah ingkang rawuh ingkang tansah kawula takzimi. Ugi boten kasupen dumateng sedaya tokoh masyarakat khususipun Bapak Kepala Desa, Bapak Kadus, Bapak RT, Bapak RW dalah sedaya tokoh masyarakat ingkang tansah kita takzimi. Boten kasupen ugi dumateng sedaya sederek warga masyarakat Sikembang Kalijambe ingkang tansah kita mulyakaken, ugi dumateng bapak-bapak Banser dan ibu-ibu Watser ingkang tansah kita mulyakaken, ugi dumateng grup sholawat saking pundi niki Bu? Jogja mawon nggih jujuk saja ingkang sanget kita mulyakaken. Masya Allah paket komplit niki ibu-ibu napa mbak-mbak? Mbak-mbak, Masya Allah nggih. Oke mbak-mbak ingkang sanget luar biasa, ugi mas-mas nggih mbah nggih niki. Nggih Masya Allah nggih, senaosa rekmone sampun radi petak tetep mas-mas ngoten nggih mbah nggih. Alhamdulillah sedaya ingkang teng mriki dados pemeriah adicara ingkang tansah kawula mulyakaken. Saderengipun monggo para rawuh sareng-sareng kita ngunjukaken raos syukur wonten ngayunan dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang pundi Gusti Allah sampun memberikan banyak sekali nikmat, beribu-ribu bahkan berjuta-juta nikmat dumateng kita panjenengan sedaya sehingga wonten wekdal menika kiyambak waget makempal kanthi boten manggihi alangan setunggal punapa. Pramila monggo raos kesyukuran sareng-sareng kita ikraraken kanthi waosan tahmid. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholawat ma'asalam mugi katur kunjuk dumateng panutan kita sedaya Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun wiwit saking donya dumugi sak mangke wonten ing alam kelanggengan. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nun sewu ugi dumateng Bapak Ibu YouTuber ingkang luar biasa ingkang tansah kita hormati.
Ting mriki Bapak Ibu sareng-sareng kita makempal niat sae pengajian dalam rangka memperingati bulan Muharram dan Khatmil Quran. Ngoten nggih Mbah nggih. Nun sewu kok ternyata enten fotone kula ageng sanget nggih Mbah nggih. Kaget kula Mbah. Masya Allah, niki pangkeling boten Mbah, kok ayu fotone ngoten nggih Mbah nggih. Soale niki fotone editan AI Pak. Oh asline nggih ayu Pak Banser, matur suwun. Niki kadosipun radi diedit nggih Mbah nggih, dados ketinggal Masya Allah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken niki sing ngedit Josjis pokoke. Para rawuh kita panjenengan sami niat sae. Ting mriki judulipun sederek-sederek wonten si kembang nganakaken pengajian ataupun pengaosan. Ting pundi panci ngaos niki penting sanget kenang nopo Khatmil Quran kok enten pengaosane, kenang nopo tahun baru Islam kok enten pengaosane. Panci ngaos niki penting kagem gesang kita panjenengan sedoyo. Kadang kiambak sampun ngaos ping kathah dingendikani ping kathah dumugi dalem supe napa kemutan Mbah? Supe nggih Mbah nggih. Kadang enten sing kemutan, kadang enten sing supe. Maka kiambek perlu selalu ngaos, kita panjenengan sami perlu selalu dandosi diri dengan cara ngaji ataupun ngaos. Kenang nopo ngaos niki penting kula aturaken Mbah setunggal supados ngibadah kita panjenengan sedaya berkualitas. Piyantun sing kersa ngaos, piyantun sing sregep ngaos, kalih piyantun sing boten nate ngaos niki ngibadahi kula yakin benten. Contonipun enten piyantun badhe wudu delalah agemane radi sempit niki berat badan naik misale nggih Mbah nggih, teras teng mriki badhe wudu sikute mboten saged diinggahake, agemane mboten saged diinggahake dugi sikut, akhiripun nek dereng gadah ngelmu wudune teko dilap-lap mawon astane. Tapi niki nek cara Bapak Ibu wudu sing namung dilap-lap astane niki sah napa mboten? Mboten nggih Mbah nggih. Niki nek sampun kersa ngaos piyantun sing kersa nglanggengaken ngaos preso nek wudu namung dielap-elap niki mboten sah wudune. Maka piyantun sing kersa ngaos ngibadahe lebih berkualitas. Wudune kepripun carane pokoke sukune sikute niki ngantos basah, sikute dipun basuh boten namung dielap kemawon. Maka satu kenang nopo kita panjenengan sedaya kok kedah ngaos supados ngibadahe berkualitas, karena wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kita panjenengan sedaya niki Mbah sekedap iklan nggih Bapak Ibu. Niki tak siap pakirien, Masya Allah setunggal nggih tekan seger niki kalih Pak mboten sah ndredeg Pak, santai mawon. Masya Allah kalih 3 nggih tasih wonten sekawan nggih sekawan nggih gangsal mboten nggih niki sedotan mboten dietang nggih mangke. Masya Allah matur sembah nuwun Pak Yai nggih matur sembah nuwun. Masya Allah teng wingking tasih wonten Mbah? Tasih oh nggih kok niki kadose badhe mundur badhe mendhet malih. Matur sembah nuwun. Masya Allah komplit sanget niki menandakan sederek-sederek si kembang, sederek-sederek kali jambe niki loman sedoyo. Allahumma amin. Kados wande niki Mbah Pokari Sweat Aqua teh panas degan seger sedoyo wonten. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, narasaken matur kala wau kula aturaken bahwasannya setunggal ngaos niki penting keranten kita panjenengan sedaya gesang ting nginggil bumine Gusti Allah didhawuhi ngibadah.
illa liya'budun kiambek namung didhawuhi ngibadah maka monggo kita gunakaken ngibadah kita panjenengan sedaya kanthi sae kita dandosi ngibadah kita panjenengan sedaya sagete ngibadahe sempurna nek kersa ngaos. Contoh malih Mbah enten piyantun sing boten kersa ngaos niki enten kula contohaken kula criosaken delalah jamaah piyantun 3 sing setunggal ngimami sing kalih dados makmum enten kucing lewat teng ngajenge sing setunggal makmume ngendika Masya Allah kucinge gede tenan sing setunggal malih lho piye Kang salat kok omong-omongan imame ngendika aku ngono meneng wae Mbah salate sah napa mboten Mbah mboten niki nek mboten kersa ngaos niki ndadosaken salatipun nuwun sewu kirang sae salatipun boten sesuai kalian syariat agami Islam maka monggo kita dandosi awak kita panjenengan sedaya kagem ting mriki dandosi kepripun carane supados dados piyantun sing ngibadahe berkualitas di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor kalih Mbah saderenge mangkin kula udari babakan Muharram ugi babakan khatmil Quran sing nomor kalih kula aturaken kenang nopo kita panjenengan sedaya sesuai judulnya kok kedah nderek pengajian supados dados piyantun ingkang sae kiambak nek ditawani kepengin dados piyantun sae napa awon jawabane dos pundi Bapak Ibu sae nggih kiambak kepengin dados piyantun ingkang sae teng pundi ciri-ciri orang yang baik ciri-ciri piyantun sae nek kula dipun ngendikani guru kula niki enten 3 setunggal kersa ngaos karena apa mayuridillahu bihi khairon yufaqihu fiddin sinten kemawon sing kalih Gusti Allah dipun kersakaken dados piyantun ingkang sae menjadi orang yang baik selalu dituntun kagem tindak ngaos kados Bapak Ibu sedaya teng mriki sareng-sareng sami dituntun Gusti Allah tindak ngaos niki insyaallah menandakan kita panjenengan sedaya mugi dipun takdiraken dados piyantun sae Allahumma amin. Niki sing sepindah kersa ngaos maka monggo sareng-sareng kita perjuangkan ngaos kala wau. Sing nomor kalih niki pun ngantuk napa dereng Bapak Ibu? Dereng. Saestu nggih. Niki sampun tepang kalih kula sedaya nggih Bapak Ibu. Dereng. Masya Allah. Juk badhe tepangan napa mboten, Mbah? Nggih. Keranten pepatah niku ngendikaaken tak kenal maka tak sayang ya Allah Mbah. Ta'aruf ngoten nggih Mbah nggih. Tak kenal maka ta'aruf. Nuwun sewu Pak Yai, Bu Nyai dalah sedaya ingkang rawuh. Niki nepangaken sekedhik saderenge kula terasaken nami kula Nana. Nana. Nah, gampil nggih. Gampil menawi nami lengkap kados wau ingkang dipun sebataken Fikri Nilnal Muna Labiba. Gampil amin, Masya Allah. Boten menapa, pokoknya mangga akan badhe dipun timbali Nana monggo, Fikri monggo, Nilna monggo, Muna monggo, Labiba monggo, ingkang baken ampun nimbali Mas menapa Mbak, menapa Pak, ngoten nggih Bapak Ibu. Niki kula saking Kaliangkrek Magelang. Kula tasih jomblo Bapak Ibu. Nggih, tapi mboten promosi. Niki mboten promosi, mboten sponsor nggih. Namung kersanipun napa langkung tepang ngoten nggih, Mbah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur kala wau kula maturi dugi pundi, Mbah? Halo, pun supe, Mbah?
dugi kali angkrek. Masya Allah kek niki kula wangsuli sepindah ciri-ciri piyantun sae sing kersa ngaos sing nomor kalih teng mriki piyantun sae ciri-cirinya adalah selalu membiasakan diri dados piyantun ingkang sae. Maksude kepripun? Kagungan kebiasaan sae. Misalipun biasa sedekah nggih Mbah nggih, biasa salat jamaah niki musala masjid insyaallah setiap wekdal salat kebek nggih Mbah nggih. Kebek lawe napa kebek piyantun? Lawe, Masya Allah nggih. Dados niki kita panjenengan sedaya monggo kagungan belajar kepripun carane nata awak, kita panjenengan sedaya kagungan kebiasaan ingkang sae. Biasa salat tepat waktu, gampil napa ewet Mbah? Halo Mbah, kinten-kinten nek sederek si kembang, leres nggih si kembang. Nah sederek si kembang nek kok pas irat besek, delalah midanget adzan zuhur, adzan asar, lanjut irat nopo tindak musola. Masya Allah, tindak musola sing mriki lanjut nggih Mbah nggih. Masya Allah niki kita panjenengan sedaya kadang tasih kagungan kebiasaan ingkang radi awon, monggo kita dandosi mumpung tenggene wulan ingkang enggal, tahun ingkang enggal. Teng pundi idza asyraqatil bidayah asyraqatin nihayah. Monggo awal niki kita gunakaken kagem kebiasaan ingkang sae supados benjang menawi sampun dugi titi wancine kiyambak pinaringan derajat husnul khotimah. Allahumma amin. Niki kagungan kebiasaan sae, monggo sing teng mriki sampun kagungan kebiasaan sedekah, insyaallah nek dilanggengaken dadosaken kiyambak piyantun sae. Kebiasaan nulungi tanggi tepalih, insya Allah dengan kiyambak biasa nulungi tanggi, nulungi sederek dadosaken kiyambak piyantun sae. Karena nopo Bapak Ibu, kita panjenengan sedaya nek badhe ndamel pendamelan sae tapi mboten dibiasakan, raosipun abot utawi berat. Saestu contoh kecil, kinten-kinten Bapak Ibu ngraosaken bahasa Arab gampil nopo ewet. Ewet nggih Mbah nggih, mangertosi man rabbuka ngoten nggih Mbah. Nah iki ambek ngraosaken bahasa Arab niki ewet. Tapi panjenengan sedaya pitados mboten pitados tenggen Saudi Arabia lare gangsal tahun 6 tahun 7 tahun pun lincah bahasa Arab. Pitados nggih Mbah nggih. Nggih napa mboten Mbah? Niki padahal tenggen mriko teng Arab mriko lare 7 tahun sampun lincah bahasa Arab. Sedangkan kita panjenengan sedaya sing usia sudah tidak lagi muda kadang badhe maos Al-Qur'an mawon artosipun tasih bingung. Ngoten nggih Mbah nggih. Karena apa? Kebiasaan. Lare-lare Arab niki saking alit sampun terbiasa menggunakan bahasa Arab, maka sak menika sampun lincah bahasa Arab. Semanten ugi kados kesaenan kita panjenengan sedaya nek boten dibiasakan dadosaken ewet. Maka mugi-mugi kiyambak dipun paringi kesempatan Gusti Allah dipun dadosaken piyantun ingkang waget membiasakan perkawis-perkawis sae. Allahumma amin. Nah niki supados terbiasa, monggo kiyambak milai nggih Mbah nggih. Kala wau kula dipun paringi amanah saking panitia dipun dawuhi ngideraken kotak infak. Sedaya sama sangu arta napa mboten Bapak Ibu? Sangu. Kinten-kinten nek sangune 50.000 kalih doso ewu gangsal ewu kalih ewu setunggal ewu sing badhe dipun lebetaken sing pundi? 1000 Pak.
Masya Allah, kalih ewu Bu. Nggih, mboten napa-napa, pokoke semampunipun nggih Bapak Ibu nggih. Ingkang mampu 50, 100 monggo, sing kalih dosa monggo, sing teng mriki badhe gangsal 1000, 1.000 nggih monggo. Karena nuwun sewu, teng mriki salah satu anjuran wulan Muharram kita panjenengan sedaya dipun dawuhi ngathah-ngathahaken sedekah. Ngoten nggih. Niki kersane panitia kalih nyiapaken kula aturi sekedhik syair babagan Muharram. Amalan Muharram cacahe 12 perkara ingkang dipun runtuttaken dening ulama. Poso salat silaturahmi sowan ulama nganggo celah atus lan tilik wong lara ngusap sirah anak yatim sedekah masa enak mayorake keluarga motong kuku aja tingu dawa-dawa surah ikhlas kaping 1000 ayo diwaca. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah niki kalih sholawat kalih syairan panitia sampun siap Pak kota amale sampun. Nggih pundi Pak? Teng wingking. Nggih, Masya Allah Mbak Indah tasih. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulkillahi
apa dereng? Bunyai sampun nggih. Sampun. Nggih. Alhamdulillah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, mugi-mugi saestu napa ingkang sampun tes 1 2. Aman nggih Pak sound system pundi niki operatore Pak? Oh mriko nika aman nggih. Aman. Oke. Nah, ting mriki nggih wau dereng kula sebataken Pak sound system nggih. Dados niki kadose ngode Pak sound system matur suwun sampun merubah suwanten kula yang biasa saja menjadi cetar membahana. Niki nek boten disebat kula kuwatos nek kabele teko dipedhot Bu. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken narasaken matur kala wau kula aturaken babakan amalan Muharram salah setunggale sedekah ingkang sampun kita panjenengan sedaya lampahi. Mugi-mugi napa ingkang sampun Bapak Ibu para rawuh sedekahaken dadosaken amal kesaenan ingkang waget kaunduh wonten alam kelanggengan. Saestu kula yakin ting mriki kados dawuhipun Kanjeng Nabi, sedekah niki boten ngelongi bondone kita panjenengan sedaya, tapi baliasdat bakal diimbeti langkung kathah kalih Gusti Allah. Mugi-mugi rezeki Bapak Ibu sedaya berkah sedekah imbet lancar, imbet luas, boten namung rezeki babakan ekonomi nggih Mbah nggih, kesehatan niki ugi rezeki saking Gusti Allah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, wau kula aturaken setunggal kenapa kiyambak kedah ngaos supados dados piyantun sae sing nomor kalih ting mriki supados ngibadahi berkualitas. Karena setunggal ciri-ciri orang sae wau sepindah sing kersa ngaos, sing nomor kalih sing kersa kagungan kebiasaan ingkang sae. Mbah gelendeng tanggi niki nek boten kebiasaan raose aurat, raose boten sekeco, leres napa mboten? Leres. Tapi nek sampun biasa gelendeng tanggine boten gelendeng raos sing boten lengkap. Leres ibu-ibu. Leres sing sok gelendeng tanggi bapak-bapak nopo ibu-ibu. Sami mawon. Masya Allah ibu-ibu nggih Pak nggih. Oke, teng mriki monggo kita panjenengan sedaya mugi-mugi lumantara pepanggihan niki dados dipun dadosaken piyantun ingkang kagungan kebiasaan sae. Sing biasane kalih garwane galak enten boten Bu? Enten bapak-bapak napa ibu-ibu Pak? Ibu-ibu, Masya Allah. Niki kita panjenengan sedaya monggo nek dereng terbiasa insya Allah galai garwa raosipun boten sekeco, tapi nek pun kebiasaan galai garwa boten galak raos singgih boten lengkap. Maka dari itu sedaya tergantung kebiasaan. Menjadi orang baik dados piyantun sae niki ugi kedah kiyambak biasa akan. Sing nomor 3 para rawuh ingkang kawula mulyakaken, ciri-ciri piyantun sae niki sing kados pundi? Sing boten ngemut-ngemut awone tiyang sanes, sing boten ngemut-ngemut ataupun ngeling-ngeling kekirangane tiyang sanes. Enten boten Mbah sing milang-milang awone tiyang sanes? Enten piyantune nggih rawuh nggih Mbah nggih. Wong kadang ngaos ngenten niki nek Pak Yai Bu Nyai ngendika kiyambak mboten kemutan awak dhewe, kiyambak kemutane oh berarti yukae salah. Enten napa mboten Mbah? Enten nggih Mbah nggih. Maka dari itu monggo kiyambak nek kepengin dados piyantun sae ampun ngemut-ngemut awone tiyang sanes, ampun nun sewu basa kasare ngundat-ngundat awone tiyang sanes. Sing sering ngundat-ngundat bapak-bapak nopo ibu-ibu? Ibu-ibu malih sedaya nggih Mbah ya. Masya Allah. Tapi kadang langkung kathah ibu-ibu langkung sensitif ibu-ibu ngoten nggih Bu nggih. Maka ngenten kula kemutan setunggaling dawuhipun Kanjeng Nabi. Ketika Kanjeng Nabi niki Isra Mi'raj. Isra niki rihlah ardiyah, Mi'raj rihlah samawiyah.
ketika Kanjeng Nabi dipun Isra Mi'rajkan kalih Gusti Allah, Kanjeng Nabi niki nemoni tenggene neraka kathah ibu-ibu, kathah tiyang estri. Lajeng para sahabat matur dhateng Kanjeng Nabi, Bapak Ibu, nek cara Magelang Purwodjane ngenten, nuwun sewu Kanjeng Nabi kok saged sing kathah mlebet swarga niki ibu-ibu, padahal nek pengaosan bapak-bapak ibu-ibu niki hadirine kathah ibu-ibu. Leres nggih Bu nggih, sing teng mriki sregep berjanjenan nggih ibu-ibu, yasinan nggih ibu-ibu, tapi kenang nopo Kanjeng Nabi kathah ibu-ibu sing mlebet nerakane Gusti Allah. Kenapa kathah wanita yang masuk ke dalam api neraka? Jawabipun Kanjeng Nabi, keranten tiyang estri niki kados ember tapi bocor, Mbah. Nah, leres nggih Mbah nggih. Kiambek ngamal namung ngamale mboten ditadai, kadang kiambak bocoraken mawi lesan kita panjenengan sedaya. Delalah enten tanggine gadah damel, delalah pas pengaosan ngenten niki enten seneke arupi roti, nek kok rotine bantat bisik-bisik nopo alhamdulillah. Halo, bisik-bisik nggih Bu nggih. Niki insyaallah nek bapak-bapak jarang bisik-bisik Bu. Nah nek kita panjenengan sedaya wanita niki kadang preso roti bantat nggih bisik-bisik. Apa raket wingi yo le gawe iki ke le ngadoni kepiye? Kadang kan ngonten nggih Bu nggih. Nuwun sewu, dengan lesan kita panjenengan sedaya ngamali niki waget dados bocor. Naudzubillahi min dzalik. Enten malih contoh tanggine gadah damel panjenengan sedaya kon jalan salaman ceplek 300.000 gangsal 100.000, boro-boro berkat souvenir mawon boten diparingi, kinten-kinten dugi dalem bisik-bisik nopo alhamdulillah aku ikhlas. Terus pundi Mbah? Masya Allah, ngoten nggih Mbah nggih. Langsung teh mriki nikilah perbedaan antara bapak-bapak dan ibu-ibu. Tapi panci protes ngenten iki sudah terjadi dari zaman Nabi nggih Mbah nggih. Panjenengan sedaya sampun nate preso ceriyose Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha napa dereng Mbah? Dereng nggih, sing ampun etok-etok dereng wonten mawon nggih Mbah nggih. Teng mriki enten setunggaling cerita, salah satu nopo asbabun nuzul ataupun sebab turunnya ayat Al-Qur'an teng mriki Kanjeng Nabi niki nate diprotes kalih garwa kinasihe nggih menika Siti Aisyah. Dados bapak-bapak mbok menawi kadang diprotes garwa nggih harap maklum mawon nggih Pak nggih. Enten sing garwane protesan Pak. Boten wonten, Masya Allah, alhamdulillah sedaya sae nggih panggih garwa, alhamdulillah, Masya Allah. Nah niki kula criosaken sekedhik criyosipun Sayyidah Aisyah ingkang protes kalih Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nek cara sakniki ngenten Mbah, terus pundi Kanjeng Nabi kula niki kok mboten nate dipun paringi emas permata maupun kain sutra. Padahal tiang-tiang sanes tanggi tepalih sok ditumbasake mas-masan, sok ditumbasaken kain ingkang sutra ingkang sae, kula kok mboten nate. Kanjeng Nabi diprotes garwa raose sedih Bapak Ibu, sedih. Kanjeng Nabi menggalih, lajeng keranten penggalihe Kanjeng Nabi Gusti Allah menghibur miyos malaikat Jibril alaihi salam. Dawuhipun tus pundi, ya ayyuhan nabiyyu kulli azwajika in kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha fata'alaina ummati'kunna wa usarrihkunna sarahan jamilah. Teng mriki dipun ngendikaaken ya ayyuhan nabiyyu duh Kanjeng Nabi kulli azwajika, cobi panjenengan ngendikani garwa panjenengan kinten-kinten ing kuntun naturidnal hayatad dunya wa zinataha,
kepingin perhiasan dunia nopo dados setunggal ting suwarga kalih Kanjeng Nabi. Dados niku kalih Kanjeng Nabi Sayyidah Aisyah dan sedoyo garwane Kanjeng Nabi didangu ting mriki nek cara si kembange nggih ayang mami ngoten nggih Mbah nggih. Ayang mami pilih satu atau dua, pilih aku atau harta Mbah. Kok dia niki kadosik kekatahan meresani sinetron nggih Mbah. Masya Allah ting mriki dipun tawi Sayyidah Aisyah dan garwa-garwane Kanjeng Nabi niki ditawi satu atau dua, pilih aku atau harta. Karena wau Sayyidah Aisyah kepingin kagungan emas permata dan kain sutra, kagungan arto engkang kathah, akhirnya kalih Kanjeng Nabi didangu. Kanjeng Nabi niki nek mengubah gunung Uhud sing inggile semonten dados mas-masan mampu sanget biiznillah dengan idzinipun Gusti Allah. Tapi Kanjeng Nabi boten, Kanjeng Nabi prehatos, Kanjeng Nabi teng mriki gesangipun sederhana. Maka dari itu garwa-garwane Kanjeng Nabi didangu nek kepengin nikmat donya maka teng swarga benjang boten dados setunggal kalih Kanjeng Nabi. Tapi nek kok kepingin nikmat swarga maka ting donyane kedah prehatos. Nah niki nek kita panjenengan sedaya ditawani nggih kepingin dua-duanya nggih Mbah nggih, kepingin nikmat donya nggih nikmat swarga. Allahumma amin. Nah niki Sayyidah Aisyah dos pundi? Sayyidah Aisyah dan seluruh garwane Kanjeng Nabi milih dados setunggal ting suwargi kalih Kanjeng Nabi. Dados ting donyane prehatos, senaosa awale radi protes sekedhik kalih garwanipun nggih menika Kanjeng Nabi. Ngoten ibu-ibu, dados ting mriki enten rumiyin kita panjenengan sedaya kenang nopo piyantun-piyantun istri niki kok kadang protese. Dados rumiyin Sayyidah Aisyah niki nggih nate protes kalih Kanjeng Nabi. Tapi niki mugi-mugi boten kiyambak normalisasikan, mugi-mugi kita panjenengan sedaya waken dados piyantun istri ingkang manut kalih garwane ingkang sing waune kados kuntilana, mugi-mugi dados bidadari. Allahumma amin. Kan enten sing galake mboten kanten-kantenan nggih Bu nggih, tapi nek teng si kembang mboten wonten kala wau bapak-bapak nggih ngendika sae sedaya alhamdulillah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, niki kalau wau sampun kula aturaken, kula wangsuli kenang napa ngaos niki penting sepindah ngibadahe supados berkualitas sing nomor kalih ciri-ciri piyantun sae sing kersa ngaos. Mugi-mugi kiyambek waket nglestantunaken napa malih kala wau kula mireng sampun wonten hataman Al-Qur'an kathah sanget adik-adik putra wayah kita panjenengan sedaya ingkang dipun ngaosaken panci dos pundi dawuhipun Kanjeng Nabi nuwun sewu man razaqahullahu biwaladin fa'alaihi bita'dibihi wa ta'limihi. Dawuhipun Kanjeng Nabi sinten kemawon sing kalih Gusti Allah diparingi rejeki putra, diparingi rejeki putri, wayah, dzurriyyah, maka fa'alaihi bita'dibihi wa ta'limihi, dipun dawuhi mucali ilmu ingkang sae ugi adab-adab ingkang sae. Senaosa kula kiyambak dereng pengalaman nggih Bapak Ibu nuwun sewu, tapi niki ngaturaken dawuhipun Kanjeng Nabi, kita panjenengan sedaya monggo sareng-sareng semangati dzurriyyah kita panjenengan sedaya kagem nglanggengaken ngaos. Karena apa kula yakin kiyambak nek ditawani, kiyambak nek ditawari kepengin kagungan dzurriyyah sholih sholihah napa dzurriyyah sing hobi nongkrong teng terminal, kula yakin kepengin dzurriyyah sholih sholihah. Leres nggih Bapak Ibu, sing teng pundi fid dunya yanfa wa fil qabri yarfa wa fil akhirati yasfa. Ting dunyane waget dados piyantun sing manfaat,
wa fil qabri yarfa, ketika kita panjenengan sedaya sampun wonten tenggene alam kubur waget nginggahaken derajat kita panjenengan sedaya. Wa fil akhirati yasfa, ketika benjang sampun wonten tenggene akhirat waget dados salah setunggaling sebab pitulungan kita panjenengan sedaya. Mugi-mugi kalau wau adik-adik ingkang sampun hataman Al-Qur'an lumeberipun dumateng sedaya keluargi ageng duriyah kita panjenengan sedaya saestu dipun dadosaken piyantun sholih sholihah, piyantun ingkang teng mriki waget bejo mulya donya akhiratipun. Allahumma amin. Karena napa gesang kita panjenengan sedaya niki nek boten dingelmoni, nek boten dipun dherekaken kalih dawuh-dawuhe Gusti Allah raosipun nggih boten kanten-kantenan. Gesang nek kok nuwun sewu nuruti karepane kita panjenengan sedaya, nuruti kersane kiyambak-kiyambak niki dereng mesti saged temata. Maka mugi-mugi dengan derek Al-Qur'an kita panjenengan sedaya sinau awit saking alif ba ta dumugi sak mangke waget teng mriki ngatamaken Al-Qur'an bin nadri fil ghaib, kita panjenengan sedaya dipun kiyataken kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Shallu ala Nabi Muhammad. Kekasih kita Nabi Muhammad. Bapak Ibu tasih semangat napa pun lemes? Semangat nggih. Derek ngendika Nabi Muhammad nggih Bapak Ibu nggih. Mugi ingkang kersa ngendika Nabi Muhammad utangi enggal lunas. Amin, Masya Allah. Kekasih kita dambaan kita Nabi Muhammad, tauladan kita Nabi Muhammad, idola kita Nabi Muhammad. Ya Rasul
kawula mulyakaken nerasaken matur pengin mriki kala wau kala aturaken kita panjenengan sedaya menawi dipun amanahi putra wayah maka kedah didik kanthi pendidikan ingkang sae karena apa afdhalu ma yurithuhul walad liwaladihi al ilmu sak sae-saene warisan ingkang dipun paringaken tiyang sepuh dhumateng putra wayahe niki adalah ngelmu. Bapak Ibu kita panjenengan sedaya marisi tanah lebare pinten-pinten hektar tapi nek kok wayah kita panjenengan sedaya dereng gadah ngelmu niki kula yakin tanahe sia-sia. Kadang tanahe malah ting mriki dipun kagem perkawis-perkawis ingkang boten sae, tanahe boten dipun manfaataken, tapi insya Allah menawi kados sederek-sederek si kembang ingkang ngaosaken putra wayahe wonten musala, wonten TPG, wonten pondok pesantren, insya Allah ting mriki dipun dadosaken setunggaling piyantun ingkang dadosaken gesang kita panjenengan sedaya sekeca donya akhiratipun Allahumma amin. Maka monggo senaosa putra wayah kita panjenengan sami kala wau sampun hataman tetep kiyambak semangati karena hataman Al-Qur'an niki mboten akhir tapi awal perjuangan kita panjenengan sedaya sebagai tiyang sepuh nggih sebagai putra kathah ngilmu-ngilmu ingkang kedah kita mangertosi kedah ngilmu-ngilmu ingkang waget kita cadhong saking para alim ulama wonten si kembang kali jambe samudayanipun mugi-mugi kiyambak dipun kiyataken Allahumma amin. Sing nomor kali nembe kula aturaken sekedhik babagan tasyakuran khatmil Quran kita panjenengan sedaya sederek si kembang niat tasyakuran ping pundi syukur niki waget beberapa perkawis waget syukur mawi manah waget syukur mawi lesan waget syukur bil arkan mawi tindak lampah kita panjenengan sedaya. Mugi-mugi syukuran sederek-sederek si kembang wonten siang menika wonten sonten menika dadosaken setunggaling nikmate Gusti Allah ingkang waget imbet kathah Allahumma amin. Keraten la ing syakartum la azidannakum wala ing kafartum inna adzabi lasyadid. Insyaallah nek kiyambak ngimbeti raos syukur kita panjenengan sedaya nikmate diimbeti langkung kathah kalih Gusti Allah. Kinten-kinten sederek si kembang kadang langkung kathah nyukuri nikmat nopo sambat. Halo Mbah, sambat nggih Mbah nggih, sami kalih Magelang berartos niki Mbah. Kita panjenengan sedaya antuke nampa kalih Gersula kathah pundine. Loh, Masya Allah Gersula nggih panggih kadang kiyambak tasih Gersula kalih napa ingkang sampun dados qadare Gusti Allah. Mugi-mugi dengan adicara siang menika dadosaken kiyambak emut napa